bawah boleh sambil goyang semuanya Kang Basdu. Bunda boleh sambil joget-joget loh ya. Spesial buat saudaraku Mas Ferry dari Kota Jombang. Hati-hati Mas. Terima kasih. Hansun karepno iso Amerika. Terima kasih. Selawase yo mung Amerika. Tapi gelem di maning ceritane wis beda saiki. Rigo wis sing ana digowo. Goyang bro. Karepno sisa Amerika. Selawase yo mung Amerika. Tapi kalau dibanding ceritane wis beda saiki. Rigo wis sing ana CB Music juga CB Audio, terima kasih Bos. Lo Mas tenang saya nggak pinjam loh. Kelangan iso dikiwis kelangan kembang langsung eman-eman loro rasane atimu loro kudangan digawa wong liya. Sekali lagi ya, suraganku sambil goyang. Ayo dibawa sapa? Lah kok wingi opo?